Heeh, santai-santai. Kono dhisik. Nggrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani kok ora Bu, wis tak ajan. Nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok tlonjonge tekan kono. Ora usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek dinduk alon-alon. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Kok ora Bu? Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kere wis sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Klima Sada ndak suwun. Ah monggo ning Senjata Cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Wah, jan gleleng. Terus aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna pangkatku tumenggung. Wah, idia-idia. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Al-Fatihah tujuh Tiseno Nugroho. Bismillah. Gareng kowe padha raja sak praptamu, pangestunipun Perempuan Durna wilujeng niring sambi kala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa lagae. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanono. Raos sing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk aku lunga ora sampe lureng. Lah melu ya ora apa-apa. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konja sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripin dayan ning kasantosan. Gareng Padhararja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sem. Semut cengelmu kuwi. Sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake gareng. Nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatis mengki kula bakal
panu cengelmu pados tamba. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangaturipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Garing Padhararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada-rada. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo garing prayogakno. Nun inggih sendika. Nah, rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Garing slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwi ora dolan ning Widara Kandhang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandhang. Kaya kenal apa to? Kenapa dekelmu mlacar kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakane. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula Diagung Pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Aku kan wis ora sama. Ora sama. Sesuk tak setrikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sumunturing Samudra Pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu. Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih, sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresna karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora
wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambahke Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung guys gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lare kok wajane diaposine dirabane koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku Pak Mantri malah men nyedaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Awong di teri wong lara kok blas ora dipriksa. Malah dhek ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ora wae. Iki tenanan mau ora. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih. Dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge niku? Semprong. Niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa ta, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Nggih. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to nggih. Panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kaileng klenthek wer-wer. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Tru? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to ngapa ta? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Ora. Kapan yo? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu menclah-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kan Narendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, suwi iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumiloka kae. Nah, sapa Reng? Ah ora ngerti kok. Sapa?
Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kira bodoh. Kira ya men. Janji harus ditepati. Panjenengan kudu nepati. Monggo saniki kondanging jagat, kondang Kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Namanipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu. Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sedyane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Bet gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan gong. Aja ming setengah-setengah. Nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndarawati. Oh, siap. Mula nek sampean ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndarawati kula buyuki batange gareng. Luwung Bagong mati teng Ndarawati, kula lakoni leganing atiku. Timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndarawati. Ora, kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh. Lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora, go tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Prantawati. Sinten sing nglamar Prantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok karo dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Gimbal manyar-manyar. Joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara-Rada barang dinggo. Kene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Lesmana wong kentir. Lesmana wong edan. Lho,
Kowe kok iso ngarani Lesmana kentir ki sebabe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina ki pancen Ratu Ngastina mung di anak siji, ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kentir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsaraning anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis to kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan? Wah, metu jaba. Wah, cundha manik jeblok pertempur. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku Durna wis dadi, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, Rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan. Ditarik kuda. Udah. Ada pengemudinya? Udah. Iki kok malah bedekan ki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu ki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Ratu Mandura ki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura ki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandura Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge iblis lanat cangkepe sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Semengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ana sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe? Gong ora tumbak cucukan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Kono kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng iye. Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo wis. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadedayan? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kadhe sampeyan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngapa-ngapa. Aduh. Iki ra dadi iki.
Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Pun sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Ajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Karo Lesmana, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo, tandinge nolok gareng-gareng. Wah, lah. Iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ya alon-alon metu kok dipaksa. Ya Reng. Ah iya. Aku ya alon-alon. Wis bet. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh. Nala garing sepuno aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, nduk jago siji meneh, Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kulawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa. Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngayal kok. Sakaremu arep wangi Bagong, sakaremu ora sakaremu. Ngewangi no. Wah. Reng, Apa? ngaso iki awake dhewe. Meng paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omong so Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah 1, jam 1 kok do ngenteni gareng nek musuh Baladewa iki kahanane kepiye. Ngono. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih, yo metu yo. Wis ra entuk rembugan ning jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak mengar do omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete deleweran iki kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku nguruti karo Bagong iki lho. Sampun, matur nuwun Simbun. Ya, sing ati-ati nggih. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut kene yo, randene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polaipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedaton lho ngestaken dawuh. Sayektine ingsun lagi bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang nggo mlaku matal-matal e. Budana kang padha seba nggih ngestaken dawuh. Wonten ana paduka kala wau paring dawuh. Bilih paduka sajaipun nendheng Sunggawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka padokaning pusaka.
Bagong takon lunga kok kowe isih krungu suarane. Nun ngapunten kula sinuwun. Udawa. Inggih. Nyun pangapunten. Budhal kang padha seba ingsun kundur kedaton. Nun istaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Merga kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis ora usah kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Werantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae ngarep upacara? Ora. Baris kok ngarep upacara iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Nah iya. Pak Pethuke ya, Reng, hati-hati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngunekke aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngasuh wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan Bara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nempun ketemu manut tak bondo, tak princung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan mboyong lawan Dewi Werantawati. Ngertiya Dewi Werantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Werantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawat. Petruk niku anake bapak. Nek Petruk mati, bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpeske lor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja linggo ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe sewani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis pokoke kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Siramu tak jebleske lemah, pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma.
bagikur tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok dadak ngenteni. Nane rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapakke karo Kartomarma. Rek kae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niki wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, Nun, tahe wangi. Lek kuwi wangi iki ndelik-ndelik. nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mangkene wonten dukane Sinu Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinu Ndrawati. Mboten perkara wani, mangke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Yen ngono-ngono aku didukani, kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya, Bagong. Nggih. Ki mak pletok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ada kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Yo, Bagong.
Iya. Bopo Remban. Ing ngatasé musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Iya, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajaipun Setyaki mboten mentala nyumurupi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Dumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Setyaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati aku Setyaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Mbok Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Terus sasana kok maju dhisik. Ha iki lekae ya mendang paripurna. Ndang rampung lho iso ngrangket Bagong jebulane yo. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Premban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalange Setyaki. Oh, kuku karepe dhewe panesmaning jajalan. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, dulu. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjatuh patung anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung kuyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, nggih, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kaya Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Bagong, non? Aku lagi wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, non. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Ko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Ko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen ditukani Koko Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean iku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula.
nek kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku tukul saka jiwa kasatriyan sampeyan. Iya. Nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok meng ngono kok mundur. Wah, dipiki presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piyai akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ra iso omong aku. Mongko kae gawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pecukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duer. Sinuwun Ndarawati clorot. Eneng apa Setyaki? Reng, Ngapa? montore jukur saka parkiran. Ya. Ayo mulih. Kae iki selah-selane angel. Mulai ya siap-siap mulai saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karek ya wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo. Iki mulih, Ora usah mulai. Iki ora tanggung jawab nek mulai. ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Aradene aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka Garba Ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar Purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa gawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong Tegelan kudu dimungsi wong Tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nenek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok gawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal ditu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe adal. Arep nyoba pusaka kadewatan. Jojo Kyai Nenggala. Diban Gada Wesi Kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli kok ora bus. Setyaki, Setyaki. Ning Paramatan Agung Negara Ndarawati iki mau kowe rak wis matur karo aku Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndarawati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, Kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang niga Kyai Nenggala niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gada Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe Nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lah caidan tenan kok. Bagong ngrene. Hi. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Beres ngakurono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak ditanda tangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu.
Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Nggono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangkir mbiyen. Edan timbali ratu kok semaya. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kusike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun suriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok kudang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijosoti Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki Wonten dawuh. kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun pangapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile bejing tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bar iki mulai bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem. Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kalian panjenengan kalian Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kalian kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila samenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati,
Urantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Yayi. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Urantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusuman ketok kaya Prabu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Nah, ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan wis ora perkara kuwi lilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tak ampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndarawati pagrana ingkang bibet. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Lho nggih wis takaken dawuh. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Ndarawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Urantawati. Lho nun wis takaken dawuh monggo kok ora kula dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Garparuci. Jagat wasisaning Ubatara wayah Tara jagat. Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulu Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulu Gedhah Kencana kuwi rinasa kadhangkala tentrem nanging kadhangkala ora tentrem, kadhangkala katon rukun nanging kadhangkala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku kok bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulu Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulu Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang
nglakoni sare naritis sesemek ron Rajamala abebantal boto sarimbak pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku supaya manteng pangestiku jroning aku nglakoni prihatin mau jebulana Dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganipun Kakang yo Kakang piye negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking rat. Jagat persasat kebrebeken marang ngumandhangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingin dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara bak kudu ditumbali wujuding menungsa ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa wonten sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa kudu dadi tumbal mau derajate dudu derajat Nalindra satriya Brahmana dudu nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah kanggo kamuktaning para kawula lan tentreming para kawula apa ing dadi dawuhing para dewa bakal sembadani wondene dawing dewa ingkang cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa kuwi lha dal pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah Siadi lan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang endi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedhah Kencana Yayi Jaya Sudirga. Sumangkah kanggo sesumbar Lindho bumi kuncing kumaludha kundur ketup lumembak penyu kang kumambang ing walah dalah yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jaya Lengkara aku ora bakal bisa selak amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa Yayi aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojate kang padha weruh mula Siadi lan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan tunggunen negara ing Pulung Gedhah Kencana nuwun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenenganipun bakal kundur marang goreng Pulung Gedhah Kencana namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulung Gedhah Kencana Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki ngambah Ndirgantara goleki menyang endi dununge wong kang pantes dadi tumbal ya yen pancen kaya mengkono kagayo tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese nang nyabrang segara iki wis dadi jalaran nggone prapta ning tanah Jawa Kakang Jaya Lengkara tak dherekake ayo Yayi Jaya Sudirga Say
kaya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah gak ambune pesinge kaya ngene iki. Iki gak ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Nek ana wong masuk angin. Tak ombene ora aja ngundang. Petruk saya lara. Sakit, Tru. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Hamus Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka. Saiki kowe omongan ndak engko ndak apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Tru. Sing kene iki sing bingung rasane. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah ata bebayuku, Tru. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Aku ora kuat tangi. Ha piye? Lek kabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kan. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya asline ngapusi ming adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Anggere setan. Kowe lara apa ngopo? Matur Bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Werantawati. Truk kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaanipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Nala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati gadahi pepanggil reruba. Gadahi syarat nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat mesti ora kurang jalaran nggon entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu Werantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan dintenana kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka nggih wis ayo ning negara Ngamarta perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk nggih Pak Semare konten prayitna semuriris
Dek ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkonane aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Monggo senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Kulantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Warkencang Warujaya Papakong. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup kenceng Warujaya pakpong mbok bolong kali cuthi nyameng-nyameng Petruk Bu Kuluntrada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka ulun ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indrawati kapireng dening Purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Bu Kulun ya Ruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita pitulungan menapa Bu Kulun kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Pari Suli bambu. Ora sembrono. Pari Suli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Jaranipun nek wis ulun paringi Pari Suli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma Bi Kulun. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingana Bi Kulun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Pari Suli napa bonsai? Iki Pari Suli dengkele atos ora. Kita ya aja ngawur iki Pari Suli. Inggih. Wis mengko yen bisa kita gunakake nggon kita bakal ketemu harus njata cakra. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Mangkir mbiyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar dadi Wruhanira Kakang yen to ngamarta koncatan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada Kakang. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulam Tanta Nirbaya Nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndarawerku Ndara Janaka. Mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus kelima sada.
ing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhke diamuk wae Kakang ayo Yayi Jaya Sudirga wah sapa Jaya Lenggara nalindring pulo gedha kencana ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk tanggo tumbal wah aduh hop wet iki ya Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa Jaya Sudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawakane sarwa dawa ora bakal tawenake lakon tinjung akhirat oh Ndara Ratu Kembar Nyata Digdaya ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar awakku krasa ora duwe kekuatan pancen ora sak baene awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula Edan kowe mau ora takon mlaku ngidul to aku ngalor sik ya Pak kok ketemu nang kene lah ya ora ngerti kaya mbok menawa keparenging dewa ngono kowe piye lakumu ketemu pukulun Bathara Antarada ketemu Antarada heeh terus diparingi pusaka mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo kowe diparingi pusaka karo dewa Pak pusaka kuwi gage gunakno Petruk iki eneng pigunane pigunane apa Ngamarta diamuk Ratu Kembar loro pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake Ratu Kembar loro kae pangestune Pak Gelar Pandan Moncar tinon lir kekonang surem sara tetahan padhang waladala Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lenggara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwa dara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara ing Pulau Gedhah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulau Gedhah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas.
Ora mung waton dicekel, nek sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding Ratu Loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa-sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Wah, jan gleleng. Tru aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu, aku keluargamu. Ora iso. Aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petruk, pun nggih pun. Semahku iri ya, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis marone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke. Oh, di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku larak ngaten. Monggo. Rantawati kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah.
Bagong. Wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasa cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan ngono ning mburi kono. Temu ndi? Nang mburi. Lah kowe iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegarasi lho kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki lurah. Weh, menurut kowe, Kang? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Kowe ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan Ndoro wae. Ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Nang ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Dan tenan. Iki kamare sapa? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanobala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Wrontowati tak jaluk tak dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Minggir jagae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu.
kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nek tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandadakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumana perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisru, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kelen Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dogdrek dadi gajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa tak dukumbo. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Warantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga Lestari Widodari ring sambikala slamet sak kabehe Kresna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.